Yo, sore ning gunung, so. Awan kok sore iki mendung arep udian. Jan. Ngarit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, konco tani sedulur. Ning endi iki, Co? Kecamatan Rayon, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Wong padha ngarit ya mene. Jegal, Co. Iki uripe pas video sik lemu-lemune kene ning HP ku enek. Kene Mbah Suro panen janses. Panen porang iki enek sing ngarit. Sini lumayan di sini iki. Iki ruwono kae, geng. Iki lumayan. Campur gede cilik ya, enek sing gede enek sing cilik. Iki sing wite sak pupu-pupu demben, Co. Malah rusak wi. Iki batange demben tenan, wae dipeneki bocah gede ora ambruk. Nah. Iki jan enak. Lemah iki ngintil kaya untuk semut. Woi. Kaya ngono ku lho isine. Jan. Gede. Isine gede. Marem kok. Ini ki wohe ngene iki wae. Kata iki wis mulai mahal, so ketoke wis satusan 100 ribuan wis mbuh munggah medune pira lek sing gede-gede ini. Kata superan nih. Nggak tahu ya untuk harganya berapa, yang jelas wis enak undaan iki. Bolongan iki demben ora dicangkul, so. Tertikowaki ngono yang Mbah Suro. Tapi ya api sini lumayan. Iki ora kabeh iki ora teko kuwono. Kur nyampe kae, batang-batang singkong kono kae wis biar. Tenan gede-gede. Terus sekitar 400-an iki. Enak ora 400 ora? 300 lah kae. Ya. 300-an paling kae. 300-an ya digawe sak kilo lah rata-rata ngono temu lho. 3 kental lah. 3 juta iki pira iki? Jiro lupat papat ping lahane teko kono kuwi 10 meter Kur cendek kok. Ora teko kuwono. Jansang. Informasi regane ya wis mundhak neh. Wis 11.200 rupiah. Endi? Lah iki lek ngasek sing wis iki lek 500 iki ten apa? 800 iki. Iya, iki sing wis iki lho. Sing wis tak tukune 500 wis ora usah kok resiki ya to, wis ngono ae tak betetane dhewe.
Regane wis 11.200 lho, Ding. Buh iki mang lek semundak 11.500 ngono. Anggone wong liya wis 11,5. Kuwi ning nggonku ngono dadi iki termasuk ndek lek wilayah Ngrayun. Regane 11.100, 11.000 ngono kuwi pol. Liyane wis ana sing sempet nyampe 12 kemarin. Jan. Nanti Yusuf mang. Lah. Meneng ae. Oke, Cah. Sene ya. Iki info padha subscribe padha anu. Apa jenenge iki padha. Lah iya, ngono kuwi wis 3 kilonan iki lho. Tenan. Sok gede-gede marem. Justice, oke. Terima kasih. Assalamualaikum.